Dun dumateng sesepuh diri sepuh kulong gampil kemerdekan sementawis ati coro badi kawinitan A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah tahu la syarikala wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbis rahli sadari wa hayassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Semoga kita tansah ngunjuk atur wonten bersaripun Gusti Allah Kang Maha Agung. Titi siang punika kita saged makempal wonten ing adicara halal bihalal santunan anak yatim yatim piatu kaum duafa ugi ulang tahun kuali kol korwil boyolali mugi Gusti Allah paring hidayah dumateng kita sami kanthi hidayahipun rahayu wilujeng selamat sehat sukses kagem kita sami amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Boten katalupen sholawat ugi salam katetep do dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sami anderek manginten saged pikantuk bimbinganipun ngantos dumugi akhir hayat samangke. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sesepuh ini sepuh Bopo RT, Bopo RW, Bopo Kadus, Bopo Lurah, ugi Bopo Camat sak stapipun, ugi dumateng Bapak Ketua Umum Kuali Bapak Bejo Lestari, ugi stapipun Ketua Korwil Bekasi Kuali penjenenganipun Roko Mas Mustofa SPDI salajengipun tamu istimewa Roko Mas Sulistyo SH ingkang mbandhegani kuali sesepuh bini sepuh boten kula sebut setunggal setunggal boten ngerangi suba sita kawula ugi dumateng guru kawula Bapa Kiai Haji Muhammad Sukahir SAG MA. Beliau adalah guru besar kami di Jawa Tengah. Bapak Kiai Haji Ahmad Sukahir Mustafa SAG MA. Jangkep asmanipun ingkang kawula petani ugi kawula ngundi panjenengan sampun rawuh wonten ing adicara sawangi.
Semoga kita miwiti wawasan suratul Fatihah supados kita sami pikantuk kanugrahing Gusti Allah Kang Maha Agung, rahayu lajeng selamat sehat sukses boten wonten samukawis alangan setunggal punapa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah tiratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ihwani nasabakun nabil iman wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal ahya'i minhu wa al-fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nanti abdi coro salah jengibun ijih puniko pembacaan ayat suci Al-Quran samangke pada dipun aturakan penjenanipun Genduk Ayu Roro Nurul Hasanah. Wekdal kita sembahkan semoga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Subhu Rabbakumul Ladzi Khalaqakum Alladzi Khalaqakum Walladzina Min لكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Roro Andi Nurul Hasan. Ingkang ya, sampun laporaken setunggalipun kuasa kita suci Al-Qur'an. Ingkang widha ngataken supados pikantuk hidayahipun Gusti Allah yang membacakan mendapatkan hidayah juga. Matur suwun. Pak Nurul Hasan, acara salat sekipun diberiko sambutan ketua panitia Korwil Boyolali penjenengipun Rokomas Wahid Tri Mustofa SPDI Pekdal Kaulah Perangkat. Semoga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Liyudhhirahu ala din kullih wa kafa billahi syahida. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Inna allaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi shaffan ka'annahum bunyanun mashush.
al-ayah sadaqah amin. Hadratul Mukarram, para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kita taati menapa ingkang dados fatwa-fatwanipun, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Sukahir Mustofa ingkang tansah kita tenggo-tenggo menapa ingkang dados mauidhoh hasanahipun. Para sepuh bini sepuh, sesepuh ajining sepuh satuhu kinabekten, para tokoh masyarakat RT, RW, Bapak Kadus, Bapak Kades ingkang tansah kita taati menapa ingkang dados aturan-aturanipun. Para bapak, para ibu, sedaya tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Boten kesupen dumateng sedaya anggota Kuali Komunitas Anak Boyolali ingkang berbahagia. Alhamdulillah, puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan sehingga ing enjang punika kula lan panjenengan sami saged makempal manunggal wonten mriki dalam rangka pengaosan halal bihalal dan santunan yatim duafa oleh Kuali Komunitas Anak Boyolali kanthi boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Salawat ugi salam kahaturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dumateng kita sedaya, pitedah mergi ingkang sae, mergi ingkang saged dadosaken kula lan panjenengan sami slamet fidunya hatal akhirah inggih menika mergi Islam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami kagolong tiang-tiang ingkang kanthi saestu, ingkang kanthi istiqomah anggenipun nglampahi menapa ingkang dados sunah-sunahipun Rasulullah sehingga binjang ing dinten akhir utawi dinten kiamat kula lan panjenengan sami dados tiang ingkang pantes nampi syafaat utawi pitulungan saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, bapak, jamaah pengaosan halal bihalal dan santunan yatim duafa, kawula wonten mriki minangkani saking rencang-rencang panitia pelaksana halal bihalal sepindah ngaturnaken matur nuwun sanget dumateng sedaya tamu undangan ingkang sampun paring kersa ngrawuhi menapa ingkang dados undangan rencang-rencang panitia. Boten kusupen kawula ngaturaken matur nuwun sanget dumateng sedaya panitia lan pihak-pihak ingkang sampun paring biyantu arupi tenaga, pikiran, materi lan punapa kemawon sahingga saged datosaken acara menika kalampahan kanthi lancar boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Salajengipun nggih niki nggih ngaturaken nggih nyuwun pangapunten bilih anggenipun nglaksanakaken acara menika wonten kekuranganipun nggih. Salah setunggalipun pinaraan utawi tempat duduknya, dedaharan utawi makanannya ingkang boten sae, ingkang boten peranai dateng penggalih panjenengan kanthi saestu kula atas panitia nyuwun samudra gunging samudra pangaksami. Senantiasa ndedonga berdoa mugi-mugi acara siang punika saged kalampahan kanthi lancar awit awal ngantos saakhiripun. Mugi-mugi Kuali ke depan saged paring manfaat malih dateng sedaya kemawon. Ngeten nggih? Mekaten ingkang saged kawula aturaken, ambok bilih anggenipun kawula matur
wonten klenta-klentu nipun kanthi saestu kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Wahidri Mustofa SPDI cangkep pangantikanipun atas titis wonten-wonten jijir janatipun. Matur suwun panjenengan Mas Mustofa SPDI. Bapak Ibu, kita kerawan Ketua Korwil Jakarta Utara Papernusa, Papernusa, Ketua Korwil Jakarta Utara. Sugeng rawuh, selamat datang Mas. Acara berikutnya inggih menika adicara salajengipun sambutan saking Dewan Pengurus Pusat Kuali panjenenganipun Roko Mas Ustadz Jumadi. Waktu sak candhakipun kula aturaken. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Laqad ja'at rusulur rabbina bil haqq wa nudu an tilkumul jannati uristumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Qala wa ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Fa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Al-Ayat 1. Kunjuk wonten ngasanipun para alim, para ulama ingkang tansah kita tenggo menggah fitwah sohodahipun wabil khusus dumateng panjenipun al-mukarram Kyai Haji Ahmad Sukrahir Mustofa ingkang samangke badhe paring maujah hasanah ingkang tansah kalebet tosi dumateng panjenenganipun tokoh masyarakat Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Kadus, Bapak RW, Bapak RT ingkang tansah kita dari menggah sedaya aturan pemerintahipun dumateng panjenenganipun Ketua Umum Kuali Bapak Bedjo Lestari soho sedaya pengurus ingkang boten saged kawula sebat setunggal maupun setunggal ingkang tansah kawula bekteni dumateng sedaya hadirin sesepuh tamu undangan ingkang tansah kahormati boten kesupen sedaya rencang-rencang komunitas anak Boyolali ingkang sampun kersa rawuh wonten ing acara punika ingkang tansah kula tresnani boten kesupen dumateng panjenenganipun grup seni campursari saking Depok Jakarta ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dukuh mriki ingkang sampangke badhe paring panglipur dumateng kita sedaya ingkang tansah kula tresnani
Saderengipun kawula matur wonten ing ngarsa panjenengan sami. Mun pangapunten kula niku mboten nate matur ngaten niki ing sak mangke bahasanipun kula nggih kadang bahasa Indonesia, kadang nggih basa Jawa. Mboten kados Pak Topa, Pak Topa menika pendidikan. Kula niku mboten sekolah, Pak. SD mboten lulus. Dadi nek ngomong nggih sak-sake ngaten mawon. Nasional, Pak. Nasional nggih ngoten. Salajengipun selamat ugi salam. Saderengipun kawula matur wonten ing sarupan yang sami, monggo kita tansah ngaturaken puji dalah syukur kita wonten ngaso dalam Allah Subhanahu wa taala. Nuwun panjenenganipun ingkang sampun maringaken pinten-pinten nikmat rahmat taufik saha hidayahipun dumateng kita sedaya. Katitik wonten ing siang punika wekdal kita tasih saged ndubengi hanggrawuhi undangan kawula sak rencang inggih punika acara halal bihalal kowali plus santunan anak yatim lajeng akan samangke hiburan ramah tamah kanthi keadaan sehat wal afiat mboten wonten halange setunggaling punapa-punapa. Pramila monggo rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita ikraken bilisan waosan hamdalah sarangan kanthi kawadharaken alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ugi salam mugi katur dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan panjenenganipun ron nabi ugi rasul ingkang kita dereki menggah sedaya tuntunanipun lan ing samangke namung panjenenganipun ingkang badhe paring syafaat utawi pitulungan dumateng kita minat dunia hatal akhirah amin amin Allahumma amin. Dumateng tamu undangan sedaya ingkang tansah kahormati ing mriki kawula kumawantun ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami mboten namung ing mriki kawula awrat mudi dawuh saking panjenenganipun sedaya pengurus pusat komunitas anak Boyolali. Sakjane kula niku nggih jane tuwa nggih dereng nom nggih ora nom ning sing luwih sepuh niku jane nggih kathah nanging kawula kepareng matur nggih pripun malih nggih kula wanek-waneke ngoten nggih Pak. Saderengipun nyuwun pangapunten. Ingkang kula pindah punika tasih suasana Idul Fitri kawula mewakili pribadi ugi rencang-rencang sedaya ngaturaken sugeng riyadi takobal wa minna wa minkum minal aibin wal faizin sedaya kelepatan nyuwun pangapunten. Saya punika kelepatan ingkang sengaja menapa mboten kelepatan ingkang langsung utawi bertatap muka maupun kelepatan melalui media sosial. Sak punika wekdal kawula mewakili sedaya rencang nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun lan ugi mbok bilih panjenengan sami gadai kelepatan dumateng kawula ugi sak rencang mboten namung kawula ugi paring pangapunten. Lan saking punika saking pangapura-pangapuranan mugi-mugi wonten ing dalam suasana punika saged 00 mboten wonten dosa antarwis kula lan panjenengan sami. Ingkang salajengipun kawula ing mriki ngaturaken matur nuwun sanget dumateng sedaya pengurus, sedaya para donatur, para anggota, para karang taruna, tokoh masyarakat ingkang sampun kersa mbantu. Bantu menapa kemawon wujud materi, awujud pemikiran, tenaga lan sanes-sanesipun sehingga saged terlaksananipun acara wonten ing dalam siang punika saged berjalan lancar kanthi mboten wonten halangan setunggaling punapa-punapa. Ing mriki kawula mewakili rencang sedaya mboten saged mbales amal saya saking panjenengan sedaya mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala saged paring piwales dumateng panjenengan sami arupi piwales ganjaran ingkang kathah ugi martikel-tikel mengkaten kepada sederek mugi rezeki ingkang sampun panjenengan aturaken dumateng sedaya komunitas anak Boyolali saged terlaksana wonten ing acara punika saged ndadosaken berkah
Wilujeng selamat mboten wonten halan setunggaling punapa-punapa. Matur nuwun sanget. Ing salajengipun kawula mewakili sedaya pengurus. Matur nuwun sanget dumateng para panitia acara HPH ingkang sampun nglonggaraken panggalih, nglonggaraken wekdal, pemikiran ugi tenaganipun ugi sanes-sanesipun hingga terlaksanipun acara wonten ing siang punika mboten amung kawula nyuwun agunging pangapunten, matur nuwun sanget mboten saged kawula aturaken. Ingkang salajengipun ing mriki selanjutnya saya menghimbau kepada semua pengurus, ugi rekan-rekan semua, mari kita tingkatkan kinerja kita tingkatkan silaturahim kita tingkatkan amal saya kita tingkatkan sosial kita dalam melaksanakan, dalam menjalankan organisasi ini. Semoga organisasi ini bisa berjalan lancar buatan-buatan halangnya setunggal nopo-nopo. Dengan begitu kita bisa menjalankan tujuan utama kuali adalah sosial yang bisa bermanfaat untuk diri kita, untuk orang lain yang saling membutuhkan. Dengan tercapainya sesuatu hal, dengan begitu kita bisa tercapai tujuan kita kewali dengan slogan satu hati, satu rasa, satu tujuan, seluruhan saklawase saged berjalan lancar awet saking puniko unggi saklajeng-lajengipun. Amin amin Allahumma amin. Monggo kita tansah semangat anggenipun kita berorganisasi. Senajan to kita punika mboten sekolah, nanging kita tansah mugi-mugi pinarengan pemikiran ingkang jembar saged bersosial bermasyarakat kanthi walaupun sithik punika saged mugi saged bantu sedulur kita ingkang membutuhkan, terutami santunan anak yatim ugi duafa punika saged lancar. Punika sampun masuki tahun ingkang kedua. Mugi-mugi tahun ingkang kalajengipun saged lancar, saged berjalan malih kados punika. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paling berkah, paling hidayah dumateng kita sedaya. Amin ya Allah. Dunia ya hatal akhirah. Amin amin Allahumma amin. Amin. Monggo salajengipun kawula anggen kawula matur. Punika kula cekapi semanten kemawon. Mugi-mugi saking atur kawula senajan kula mboten urut, kula mboten saged matur urut menika. Kathah kelepatanipun, kathah kekuranganipun mboten namung kawula nyuwun agunging samudra pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Monggo sak mangke kita salajengipun semangat. Semangat malih. Awet punika saking punika dugi salajengipun mboten kendor semangat kita saged lajengaken perjuangan utawi cita-cita kita ingkang luhur. Mugi Allah paring kesempatan. Amin amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Sekang sang kula kecakep semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jih mriku Bapak Ibu sambutan saking Dewan Pengurus Pusat Rokomas Subati. Jadi salajengipun peniti sumangga kula aturi ngiringi tumpeng Rokomas Mustofa bersama Mas Subati naik kembali. Bapak Ketua Umum Gus Kijan dan Pak Kianto monggo aturi jemeneng. Thank you.
tumpeng monggo tumpeng. Mas Wilis dipersilakan untuk naik ke atas. Untuk berbaju merah dipersilakan untuk berdiri di depan sini ya. Baju merah, yang berbaju merah dipersilakan. Anda ulang tahun malam siang hari ini. Monggo, monggo. Mas Aziz dipersilakan untuk ngiringi gending-gending monggo. Yang berbaju merah dipersilakan. Di bawah, bukan hanya di atas saja. Di bawah monggo. Mas Aziz. Ji, monggo dipersilahkan untuk yang berbaju merah. Mas Nur sudah ada di sini, dipersilahkan. Yang merasa tidak tinggi, saya enggak mengatakan pendek ya, yang merasa tidak tinggi Ji. Ini Bapak Ibu dipersilakan untuk potong tumpengnya, Mas. Si. Terima kasih kepada Barokah Mandiri yang diprakarsai Rokok Mas Suandi. Jih, terima kasih kepada Anugerah Mandiri yang Anda membantu meliput acara kuali. Semoga Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan dengan hidayah, atau Anda sudah membantu di acara ini, Allah turunkan hidayahnya untuk Anugerah Mandiri dalam keselamatan, kesehatan dan kesuksesan untuk Anda. Kami mengaturkan banyak terima kasih kepada multimedianya Anugerah Mandiri, sound system yang sudah membantu kepada kami termasuk keluarga besar Wali, terima kasih. Para panitia Karang Taruna yang sudah melaksanakan, saya aturkan banyak terima kasih atas kuali Anda bermotivasi kepada kami. Inilah wajah-wajah kuali komunitas anak Boyolali. Yang sudah dapat potongan boleh. Salaman Pak Bejo. Wajahnya ya dipersilakan. Anugerah Mandiri yang sudah memberi motivasi terhadap Puan, dan Anugerah Mandiri pada saat ini bisa menyiarkan langsung live streamingnya Indonesia. Anugerah Mandiri bersama kami bisa. Yang sudah dapat dipersilakan langsung. Satu lagi Mas, satu lagi. Dikasihkan Mas Sulis sebagai payung dan mempersatukan wali dalam paguyuban satu kata, yaitu seduluran Salawase. Tepuk tangan untuk kita semua.
Kuali adalah seduluran Selawase. Matur suwun. Monggo kembali lagi ke tempat.